aku ki gak goleki nganu iki. Lah iya petuk ora kene. Ora petuk. Mas Tembang. Iya, Dik. Petuk orang. Iki golekno iki. Aku ora ngerti judule. Iyalah. Wis tuwa iki kadung teol. Iya. Enenge golo lali lae. Heeh ta. Iki kok kian lem TikTok cara balala. Oh karo Mas Ripa. Karo Mas Ripa. Oke. Iki aku saiki ngerti. Iya. Iki. Halo. Iya. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Rumono Mas. ya Wes kadung mati rasaku kau mas rungono tangisku beci eko soko uripku pami pasangrage lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno wes dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Ada Mas Tembong. iya dik aku tak rada mundur gak nyetruk nek opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara Sesek ning jero dada pancen marake arep kepiye maneh aku wong duwe ojo selak batinku orang kaharemu manis kukusan rasa tresnamu. iya aku terima Pendemen Mas. apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe
sing jamake siramu beda atine kolam biji Oke, kembali baik, terima kasih, thank you bersama Citra Margarita.